Ramadan bodo jok tinggalan. Salatullah salamullah. Allah ayatlah Rasulullah. Salamullah Rino wengi seneng pengajian, awe sodako dadi pakulinan. Senin Kemis ora ketinggalan, sholat sunat dadi kebiasaan. Jadi eleng tansah eleng malah pangeran salat lima waktu boten ketinggalan ya. Jadi salat niku hukumnya napa nggih Pak Bu? Hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Jadi wajib niku nek dilakoni angsal pahala, nek boten dilakoni asal dosa. Pengen dikantuk pahala atau pengen dosa Pak Bu? Pengen dikantuk pahala dan lakemai sholat sholat tur tiang niku nek nglampahi sholat insya Allah tenang ya. Islame nglakoni rukun Islam ya. Jadi sholat niku termasuk cagake agama. As-salatu imaduddin man aqomaha faqad aqomatin wa man tarakaha faqad hadamatin. Salat iku cagake agama, sapa sing jenengake jejegake salat mongko padha karo jejegake agama, neng sapa sing rusak salat padha karo rusak salate padha karo menika rusak agama. Berarti Islame tak ditakoki jenengan gemen kok. Islam. Ini iki kok TPK Islam. Salat boten. Berarti Islam napa? Kate. Nggih. Jare ngaku Islam. Kok amung KTP. Hae. Madat ya? Ya. Madat lho ya. Siap ya? Nah, bana wes anu kok, wes apa? Alumni kok ya bisa. Jaringnya ku Islam kok ngomong KTP. Nih kok ngomong KTP nih. Nanginya nono antan dikumandang ke kora. Thank you.
sinten sing ngapik sholate mongko bakal dianggep apik kabeh amale. Masalah napa, Pak Bure? Sholat iku dadi kuncine kita badhe mlebet swarga. Awalu mayu hasabu bila betu as-sholat. In fasadat fasada khairu amali wa in saluhat saluha khairu amali. Sholat iku sing bakal diitung benjing wonten dina kiamat pertama kali menika sholat. Nek sholat kita apik, mungkin dianggap apik kabeh amale. Posone dianggap apik. Wih, sholat iki apik. Oh, syarat rukune dipenuhi, terus sholat iki rajin, ora nandan yo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, nek subuh ya. As-salatu khairum minan naum. Napa artine? Ngertos? Disepat-sepun ingin mulang ae do boten ngertos. Entek sing ngertos nggih monggo nggih. Nek karo dalan kecek dibacetno. As-salatu khairum minan naum, salat bagian iki canom-nom. Wah, dalan kecek nek iku. Mboten nggih, lintu. As-salatu khairum minan naum iku salat luwe bagus tinimbang turu. Mboten nggih? Hati ini anak sholat apa panggilan sholat as-sholatu khairum minan naum ini dengan jangan ngaki-ngaki apa Pak Bu? Sholat ngunjuknya kemul ya Allah na'udhu bilangin balik ini jangan ngaki-ngaki jangan ngundu jangan mulai jengantal sama jid kalau yakin yang ini kok biasa kalau kadang-kadang malah kedisian loh aku pindah jerantal lagi jerantal lagi sih sholat subuh nah, saya ngerasa kalau malah kadang-kadang rumah itu kalau saya ngadang, nah saya anu ini mau jambiro ya, kalau saya adat subuh, Kak Joko tiba itu saya ngadang, wah betul nih, saya adat subuh wah, aku beri Pak Kujo, anu, apa yang ini, kalau saya adat subuh nanti pun betul nih, ya, adat subuh ini tiang ini tidak cepat-cepat, ya, dan ke masjid saya kan ke masjid, dan ke rumah, dan sholat ini aku dan ke sawah, ya, saya ke sawah sholat ya niki kalau kita neng pak sholat kalau lanjutakan niki mau berniati mau berdiri yang ngaji lah berniati ya bu pak senajan sing ceramah niki kulo ya ini jenengan jadi ngali kulo nih ya nih ngali nopo jadi nopo sing kulo atur oke dari kanjeng nabi undur makola walatan dur mangkola ya. Waduh ningali no, sing opo sing diucap no, sing diomong no, ojo ningali sing ngomong lah sing ngomong bukan di sore ya bukan ningali niku ya ningali no, po sing diucap ucap no, namun sing diucap no ape kok dalan gitu to anut ya bu ibu jamaah mau diniati ya? Diniati le ngaji mergain apa bu? Pengen lebat suarga mbetan? Pengen ya sebab pengen lebih suarga mbetan yang ternyata aku sok nongor-nongor waya malah kumpul yang kumpulnya gua mati ledek-ledek kok naudu bilamin dalim mesti wong itu sudah ya kepengen lebat suarga ya yang pengen lebat suarga tergepong ya ngaji ya ada pengajian neka nih ya ini lagi pisangan yo sapi ini enggak kurang biaya ya besar berarti iki ayo pak kiai mau keliru disebut kiai kalau benar pak iki ayo lo udah kita takutin anak kiai ini orang ini iki ayo pak usop gak kenal ya seger ya lah ini udah nekani pengajian masalahnya apa nek tiang ceng tempur jalan golek ilmu ini bakal digambil lagi lo besu warga mengsalah katorikon yang tamu supi ilman sahalallahu lahu torikon minal jan nah mansalaka sapa wong ikang mansalaka torikon sapa wong ikang tempuh dalan ya tamisu fihi ilman sing magepokan karo golek ilmu ya tamisu fihi ilman sahalallahu maka Allah bakal gampangake lahu marang wong mau torikon minal jannah bakal digampangake dalane mlebu swarga ngoten lho ya nah kepengin mlebu swarga sing metu lawang di ya lawange swarga ning Gusti Allah niku kathah ya nek kepengin
mlebu swarga sing milih lawang sing ndi ya nika wau balike nggih menika ngapikno le nglakoni salat nggih do nekani pengajian nggih golek ilmu nggih mega ilmu nekani pengajian jenengan Bu Pak niku jenengan nekani pengajian ngeten iki ora nulis ora maca mek ndungono tok lho nggih nek kula ora ngoceh digajare mau luwe kathah nggih mboten ikhlas iku ikhlas apa ana wis ah engko ngoceh lah masalah anggo ora usah ora mikir amblok aku dak ngoten nggih wae nggih iki bajarane jenengan Bu nek lho atur peso tentang kikul haul iku diceritake nalika Kanjeng Nabi dawuh karo Ibnu Mas'ud sing artine ngeten utawacana Arabi lah kula ya rada lali lha jenengan lah kok ora paham mungkin nggih mboten terengen tetep mboten paham kecuali nek sing mangan madrasah-madrasah iki nek menawa paham nggih. Hei Ibnu Mas'ud, oh dawuh Kanjeng Nabi dulu suka kota Arab namanya lunggomu nanggone majelis taklim ora maca ya ora nulis iku luwih apik tinimbang ibadah salat sunah sewu rakaat. Aduh, pino nggih Bu nggih Pak? Jenengan mek ngono linggih dadi subuhi. Nggih mboten? Nah, ana kedang, ana kopi, ana susu, ana teh. Kula lagi dicawi si teh anu jahe barang etak-etake. Wah, alhamdulillah kok dimulyakno tenan karo Bapak Sumadi ya lho. Ngono niku ganjarane luweh istilahnya bagus tinimbang ibadah sholat sunah sewu rakaat bayangno nggih wong jenengan sok mersami niku sholat sunah iki sholat traweh witir 23 rakaat weh aduh lele sing tuwa sepo-sepo nggih bayangno wae pager ngene sholat kok oh jengkang jengking 23 rakaat lele lek nima melok cepete kok ombo anggere aku jengking kono wis jengeng ya anggere aku jengeng kono jengking enek aduh lele ya Allah apa gile ke itu mek 23 rakaat lah kira-kira jenengan nek kon sholat nek 1000 rakaatmu kira-kira jeblok apa ambruk alah wis ngasek mati eh alhamdulillah ya ya tuh beris yang mengorbitkan Bapak Segrianto iki ya tuh berwati yang iku uswatun kasana Ibu Winarti ini alhamdulillah inilah nggih niki monggo kita niati ngaji sing gandarane nggih golek ilmu sing gandarane luwehi setelah lebih bagus tinimbang salat sunah sewu rakaat nggih salajengipun bagiane calon penganten yo nganten calon yo nganten sing kawak-kawak nggih mbok menawi cocok ya akur nggih monggo dipun tindaki nggih wonten nggih termasuk ning ngandani awak kula piyambak kula dhewe lan latihan dadi wong apik matur nuwun nggih Bapak Ana utawi Bendera Sumadi kula latihan dadi wong apik lan kula nyuwun dukungan dohanipun para kanca pemimpin wetiang ndok sedaya monggo kita sareng-sareng nggih nika Bapak Domo lan Bapak Wasimin monggo nuwun dukungan lan dohanipun ya dalem menika sareng-sareng dadi latihan dadi wong apik kula nggih muka-muka diperintah ya Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma amin. Awal alipun ini dawuhipun Allah subhanahu wa ta'ala ingkang wonten surah Ar-Rum ayat selikur itu ingkang kula sebat kulau a'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allah wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha Allah litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika ayatin liqaumi yatafakkarun wa min ayati hilang setengah saking tondo-tondo kebesarane Allah utawi kekuasaane Allah an khalaqalakum nggih nyiptake sira kabeh min anfusikum saka awak ira kabeh azwaja ing pasang pa
pasangan ya, ono lanang, ono wedo, ono bojo lanang, bojo wedo, ini pasangan lintas kunu ilaiga supaya podo tentrem langgone pasang-pasang kong mau ya, diciptake kong mau supaya podo tentrem. Wajahlah bainakum lan dadekake Gusti Allah bainakum ing antaraning pasangan kula wau mawaddah warahmah, saling cinta lan saling kasih sayang. Ngoten nggih? Nah, niki lak pas nanggone bagus jumati calon pengantin lanang nggih, lan Dek Sulistiana nggih, calon pengantin putri nggih. Niki bakale saling cinta lan saling ukur-ukur bisa bangun saling cinta lan saling kasih sayang. Ngono nggih? Ngono iku nek lagi nganten bar nganten anyar jenom niku le saling cinta yo. Biasane ku temen nanan nggih. Heh bar dadi nganten nggih. Bar dadi nganten jalan-jalan nggih. Cara istilah wong mentereng ya nggih apa? Halimun, Mbak. Bulan madu. Bulan madu. Arek nek tak beli rumah. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Fred. Kata kandane Mas Jumati karo di ana ya. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Oh, terus dia jawab suaranya kayak dulu. Nah, keduren lah jupok ya. Ngoten niku lah ya. Nah, ngoten niku lek mlaku-mlaku kesandung Rikel City. Aduh Mas kesandung. Aduh sayang, ki mang piye ora hati-hati le, Dek. Dek. Endi sing lara dhek kene, Dek? Tak pijetane, Dek. Dek. Iki lho Mas jempol aku sing kesandung Mas, ya Mas. Ya Dek kene tak bal semene, Dek. Tak pijetane Dek bentang mari. Iki nek ijen kira-kira nek wis rada tuwa setengah tuwa lek dhe anak ana kok telu iki kene jengoten. Ngono nek jengoten nggih alhamdulillah. Eh, ngono lek kesandung paling-paling sandung jeduk. Pak kesandung makam jelalatan. Nah, untuk bila min dalik mata mbok kok ndi di mata-mata no makan. Ngoten ya nek sapa sayang iku mbah ngantek kaken-kaken ninen ninen lho ya. Ten lho ya nek saged kudu latihan ya. Ngoten ya niku ramine niku mugi-mugi ya calon pengantin kalih ya Mas Jumadi lan nggih Dek Sulistiana mugi-mugi tansah cintanipun menika ngantos nempel ngantos nggih menika kaken-kaken ninen ninen betul lho. Mun sadurunge Dik Mas Jumadi rene lho ya wis matur karo mboke ya ngoten. Oh, mboke ngono. Heh. Mboke. Ayo para to. Njaluk di kabehke. Oh, iki mature Mas Jumadi karo ibu. Ibu harus sapa tole karo ana wotian desane ngapa le simbo simbo mateng kulo ana ketan coba tukono simbok simbok aku wis gede ketemu anak coba takono. Ibu yang jawab tole tole rapine gampang terus tole tole ketane abang dicampuri lopo parutan tole tole rapine gampang paling penting golek gawean. Oh kan golek gawean ya aja kok seneng bocah seneng anak ning ora gelem bergawe kluprak kluprak. Aduh simbok penting
Jatuh cinta itu rakyat mudun gunung munggah gunung ya gunung ah kok candi medun munggah kawak ngudi lah kokoni ya cinta ya betul wong nek cinta itu mudun ngalamin nong ya sing tua ya betul lagi lo badine dipenter nonggone ngarep omongan lo akhiri mak plas badine tak kira mang wongi wong badine berapa dikira orang wongi ini nek wong cinta ya betul. Nata lo ya. Terus penting kawinan aku iki wes tresno tenanan. Aduh simbol rapi soturu kawan beli mau pengen pengen ketemu ora gampang. Oh. Jawab sing anu iso ora iki mung kali. Nah, coba ora. Coba tak pengen apa kali suara kenteng kok rewangian. Ora gampang. Ayo Mbak Titin yo, Titin Bara. Loh, aduh mah ora gampang. Wong bebojoan. Kudu bisa kelesan dan pangan. Yen mong, ya terusnya dhek kedhuwur nok. Yen mong nuruti. Aku nek mendento ning ora gelem rega. Meregawe, hidup meregawe, betul ya? Nah, ini sesuai dawuh pun Kanjeng Nabi ya. Ya masyarakat sebab manis tato amin kurba'ah polia terjawab painah wanggodunil basuri wa'af sonulil farji. Hei para pemuda ya. Yang siro wis podo mampu moko podo nikao. Yang pemuda ini lu nangis mampu podo nikao ya. Satemene nikah iku bisa nggih ngrendake pandangan lan jaga kahurmatan jaga perjine utahe kahurmatane lho ngoten lho nek pun mampu doni kau lha kira-kira mampu no mboten mampu niku kudu mampu nafkahi mbah ya kok mbah lha ngulo yo yo mbah tenang ngedoni lho mbah kadang-kadang iki fotoku sing tau se apa nang yo mbah mbah mampu iku anakku ya mampu apa aku nek napa iku napa batin nambah karo napa lair karo napa batin aku siap-siap ae mbak mampu iya nek napa batin mau bersehat walafiat dan napa batin yo siap nggih mboten alah bersehat ngono yo lha kok wis badhe nganten karo di ana mau mlebu kamar ya mas iya mas buka nong oh ini dibuka nong ini yang buku-buku tak buka mas ini tuh buat jajal ini loh mas weh aduh salah tompo ah buka nong ini maksudnya ini kok kado ini kelambi dibuka nong kok dikonjak jajal itu loh ya iya merahnya ini blok kok ini terus ya ini gak ngerti eh ngerti pun siap mampu nakal napain boleh nakal nakal lahir maupun napa berarti terutama napa lain ini loh ya sing angel ya nggih mboten iki masa-masa sulit ini kindek ini malah corona tapi ku dak malah napa lain atau angel ya neng yo wong lanang kudu berusaha nah iki ya niku ngeten nggih niku makane nek dene nikah niku hukume saged ngaleh-ngaleh bocah bener hukum masale niku sunah neng saged wajib. Nah, kok sakit wajib? Pak seger lho. Lho, sakit wajib ugi mergae napa? Nek wong iku lek sehat, wis mampu, lek tur nafsune gedhe, iku wajib iki nikah nek kuatir ku nek ora nikah engko badhean. Kepeset, kejeglong nang jurang, kemaksi nyatan iku hukume wajib ora kuatir mampu wae ya sunah nek mau nggih nek upama ora nikah nek karo mampu niku dhewe Kanjeng Nabi kon poso nah palahi bisi siam painahu la bumi ijak sak temene poso iku esok
mikir niku ngrendakno nafsu sawat utawa nafsu bi lain nek poso nek urung mampu kira-kira mampu gerak gawe yang rono rene ngomak kalau kidul ngetan ngulon lulusan sarjana ngomak kalau kidul ngetan ngulon ape kerja mikuli rengker abot awake lemes ah yo aja sik poso wae po poso nek poso iku esa nggih menika kerjano sa sahabat ana subidahi wis poso sedina betetet ora mangan ora ngombe ta yo heleh lho ra kuru ya dadi nafsune ku kurang lho iki lho dadi angsal dereng-dereng nikah yen angsal ngoten lho nggih nggih lha mengke nempun nikah nggih nempun nikah niku tiang jalur gadahe kewajiban dateng suami niki santasipun nggih sampun kula aturaken kula wau sing sepisan nah niku kula pikantuk anu ya ilmu sing sepisan niku nek wong lanang ya kudu iso ngiyani oh ngono sing sepisan ngoten lho pokoke eling-eling ya nggih dimati ngiyani ya wong lanang ya pergawe ngayani tok kaya nah diwe nang wedok dek iki lho kayaku dek oleh ku macak bedol telo dek aku macak mundal jago oh tak wena kowe dek tompo gue belanja kono aku mek rompo ya aku tak ketuk rokok ya sing rokok gimana niku ngak yang ini wong tiang niku paling genang oke wong ngayani ku bareng-bareng kok gimana oh paling genang wong tiang niku wenten nang Sumatera ya ngono mulai kaya niku bareng bareng wong tiang ya ngoten ngocok udah jagung ya wong lo ngono ya jadi untuk kaya kak apa paling penak enak untuk wong tiang mana ganteng-ganteng ini untuk boleh wong tiang ya penak kali eh cakoro nih lalu bujung lo melok pergawe senggupan boleh kok oh iya wong kumpul lo tinggul membangun rumah, gue bareng dengar, tuku motong lah dia, ya ne, kok cuma tuh ya, tapi ngoten, mau motong karet lu anang gue itu, repot kabe, ngoten gue berarti, kau ngayani koyo bareng, bareng paling penak. Padahal sak bener ya tugas yang gue lek koyo niku, wong lanang. Malah yang tenung, ya, nak kata lo tiang, yang tenung cengcang itu boleh koyo. Betul nopo-nopo, sing penting rapi persetu tujuan ya pak akor merantau ya pak anong tayi pak ya apa-apa lah dek yang penting pak yo podo api podo sehat iso jogo bareng tingai dek tak izini tanda tangan urak mangkat oleh koyo berjuta juta ngerik gue bangun rumah tunggu motor tunggu mobil insya Allah nanti ngaruh ya kek kena besok bercita-cita munggah kak haji amin Allah rumah amin. Oh, niki yo sing sepisan nggih. Dadi ngayani, nggih. Sing ping kalih niku ngayemi. Oh, niku mate mok nggih. Nggih, nganten calon nganten karo nganten kakak kalih kula piyambak nggih. Atian nggih nek saged nomor kalih tiang lanang niku ngayemi, ngayemi wong wedo. Wong wedo itu ayem, nek sing lanang boten po. Lah nek sing lanang pola wong wedo mboten ayem ape turu ngateli bapake mangon dunya dayane warung mule takno mate rek lanelit iki wayahe napa wayahe anget-anget malah ora noma wong wedo kok dingene kaya kesengso batinku aku wayahe di apa ana di ngeti anu nggih di angeti ora diangeti malah kedinginan nggih maksudnya napa wong wedo iku ibarate kaya sa napa wah sawah niku ya kudu tiga arah nggih bener ya nek sing larang pulang garape ora sawah naudu bilamin dalik nisa hukum harsul lakum faktu harsakum anasitum nisa hukum wedo wedo muka baikku sawahiro kabe
podo nekani atau podo garap sawamu sak kehendakmu ape digarap esok nggih monggo nggih betul arep awan nggih monggo nek enten wektune ala sibuk apa awan yo ngarit yo nang sawah yo macam-macam ngunduk jagung yo nek yo nek siap ora apa-apa pak dek ngapain nang ndi pak ngunduk jagung nek aku kok kepengin pengin apa udah nyawuri, tak sengak emang sing ngalus ya, pengen apa pak? Latihan udah latihan deh aku pengen deh, inggih sumangga kang mas kulo selalu siap sedia melayani ngotong deh kesuwen bengong lanang iku seneng kerasan, seneng hati nih, orang kok malah, elah, apa-apa deh ini apa deh untuk ngarit lho sik ngarep gak ngarep ta wong lanang ben semangat kok nek nguntuk jago ben was lho sejam entuk 10 karung nek wis semangat disemati karo ibu ibune gak ngoten lho ya ngoten ya masalahe gini kok wow kok begi yo oleh mudine sakan garap sekendak ngomong wedok kuwi nuninggi to'at nerimo selalu bersedia siap sedia kapan saja wong lanang kepengen diseneng seneng nek wis kewajibane dilakoni nek kewajibane ora dilakoni ngene iko ngopo walah wong bojo ora tambo wae jolak njaluk masam dak aku iki ndak ro masam mbok kanggo daerah gelem tura turu malah nek bengi yo kluyo kan ndak mulai-mulai nek ten sing anu nyon sewu lho ya niki tak kudu kula sampeke ya masalah niki kebenaran utawi hak nggih nek kebenaran di harus disampeke kulil hakku walau kanal mu murro katakanlah yang sebenarnya kebenaran itu walaupun rasanya pahit itu jam nggih ngoten nggih niku oh nek salah jengipun bu dalem getuk nopo telo tergoreng ngantuk nopo iseh mengo gak getuk nopo gaplek lho berarti aku ngantuk nopo ini sing drama ya lagi pisan iki ya. Enggak apa dia mau ketok apa gak? Capek ngantuk napa mau? Mau lek. Eh? Ngoten. Niku kedai pun wong lanang ku sing ngayemi nek sore ndang mule. Aja neko-neko. Ibu-ibu ya kudu mang sing pinter lan ladeni bapake ben bapake ora bosen. Cara wong masak ya sing apa bumbune sing lengkap masa lek wajib anggur dino lek so apa sego karo sambel saya rangkung terus jambel rabu bumbune cewuyang ngerti bener karo pelaku ya Allah ngoten iki lho masak dibumboni sing ibarate wong masak ibarat lho ya di bumbune sing lengkap atau lo ibaratnya wong ladeni suami ladeni wong lanang seneng wes pokoknya kepinane wong lanang apa iki lo dek sing ngene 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 diseneng lo wes yo mas wes kowe pokoke kowe ben seneng kowe ben ora jajan no wa rong nang pinggir da lan warung remang remang nah untuk bila mindangi wong itu untuk pinter rasa wis lae nggih niku njogo supaya wong lanang niku iso seneng nggih selalu penampilan sing pres prosike sing lanang iku nyeneng akeh nggih mboten nggih selanang senyum teko-teko tegal saya-saya nggih assalamualaikum waalaikumsalam mas lagi teko mas kok awan men lek mong sawah le sak e mana
Ngopo yang ndang atus mah tak pijeti ya. Mar atus soli solingka. Nggih mboten? Alhamdulillah nggih. Kadang-kadang mboten lho. Mas, kowe teko kok Tegal? Oh sawah kesel Mas, kesel lah. Mas kesel Mas. Aku ya pijeti ya Mas. Nggih. Saling cinta dan saling kasih sayang. Betul ya? Nggih. Kaping tiga ini pun ya wau ngayemi ya. Niku ngayomi. Oh, ngayomi. Lalu tiang jalan itu takut ngayomi istri, istri nengge, neng berpasan istri neng Arab istilahnya diganggu saya si kuar orang liyo diwangi mut apa istilahnya topati utai ludiro, berpasan rawi-rawi rantas malam-malam butuh, berpasan, nengge, niku ngayomi orang, menggalan kok dijalin kok kurang ajar we. Rumah sami kira bojoku banget papaku wajah weh ngayok ngayomi nek bojone misale apa jenenge berbuat sing kurang bener dielingno ngayok ngayomi supaya besok ning alam akhirat ora entuk siksa niku termasuk wong lanang ngayomi nggih masalah napa dengan Allah kuang pusaku waalaikum naro nggih mboten. Jagalah dirimu lan keluargamu sama geni neraka ngayomi dijaga diri ini oh wes iki do ibadah do sholat maksiat ditinggal no bojone yo ngono dik ibadah sregep sholate posone maksiat ditinggal no ojo ngulino rono rene sing ora apa ibadah tok ridone Allah subhanahu wa taala ngono ya niku anak sing saleh ben besok iso ndungakno wong tuwa ben dadi apa istilahe dengane diterima wong tuwa kepenak anak saleh yo uripe bejo donya lan akhir akhirat nggih mboten mana anak saleh apa meneh iki anggere dino upamane nek enten kok nongdi-nongdi anak ora soleh lumo-lumo kok pamane wes ora para kelapa-kelapa sira berarti kandhani dieling no nek gelem ngoten lho nggih masalahe wong tuaku sebatas ngeling ngelingno nggih niki menungso biasa wong tuwa itu cuma sebatas ngelingno cuma nggih kudu ngidara bener iku haram maksiat haram le rasa dianu ngelingno nenggu uku nggih uniki menungso biasa nggih mboten Nabi Nuh mawon ngelingno anake dilala anake ora gugu nggih mboten ora gugu le rene le melok bapak le nang tunggal sak prau kene lho ben selamat iki ape ono banjir bandang gede wong ape dilepak oleh sawi ila ya cumini ila ya cumini tiak simuni minal ma aku orang munggah gunung sing dhuwur wae sing ora bakal kacapan banyu. Oh, niki kan anak Nabi Nuh. Mu kurang dhuwur dikon melok nang kapal, wong do melok nang kapal. Kewan-kewan do melok nang kapal. Nggih. Kapal kabeh sepasang-sepasang. Nah, anake Nabi Nuh piyambak kanthi Nabi Nuh kan an ora manut. Munggah gunung sing dhuwur. Oh, dilalah ini yang masuk dilep karo banyu sing kersane gulti awal apa gunung dhuwur lah ya masuk dilep nggih mboten nggih mau tsunami wonten Aceh ya munggah daratan ngene ngantek sak dhuwure apa jenenge le omah-omah dhuwure banyu saka segara nggih niku tsunami nggih mboten nggih niku nggih dados ngayomi nggih kosong masalah pun nggih niki masak ya kalau mau pinter masak ya oh nek bojone teko dimasakke bumbune lengkap ya oh sing lanang ya pengertian nek pamane kok kadung kliru kok kasingen opo ya anjene male ngebiukno iku ndrale nyakup rumasane iku mang dimbo iku lho kene malah ditambahi uyah meneh kasinen heh ngono sing lanang lah ya nek wong apik ya. Napa Mas? Kok mana gak sidik wis kroso banget dik. Kroso apane? Asine, ra apa-apa dik. Ki mang piye kok klingu? Ya iya Mas, mau masak wadah.
gula atau tak tambah gula malah keliru ya menemang tak cakup malah ya wes maaf ya mas iya dek tak ngapura rapopo dek sesok nah ya apik ya ngari betul ya niku jenis maklum pinter mak masa ya betul pengkali mau singkat pengkali pinter maca oh pinter maca nah bisa lang kakungnya ya adik anak wah maca pinter deh adik mas aku aku ngerti kue rane ngomong wedok sing ayu kejoba kue deh walaupun 1000 bidadari menggoda aku ora bakal kegoda deh wah kaya pinter maca tenan kok deh iya mas ini ku ya berkaya barang mungkwe ku ya pinter rezeki mbok enakku ya kaya mbok itu kan wedak bukan pintu dari aku setiap saat ya maca mas iya alhamdulillah betul ya ngoten maca ngoten pentigone mak nah lah mana niki yakin kesannya gulti Allah nek tiang ini sakit ya mak mana ngeret mboten sakit di kesak gulti Allah orang mana ya wong lanang lu bojone ya kudu tetep setia mbok piye carane lek kudu duwe anak to nggih gimana bubu anake wong sakit nggih namanya ngadopsi ya are cintaku padamu takkan pudar. Nah, ya dah, gimana? Terus saya dipon. Walau seumur hidupmu dalam kemandulan. Oh, siapa mau diparingi mandul saya Gusti Allah niku kersane Gusti. Allah mas aku pengen nancap dari yang kepindahan nanti kesan Gusti Allah kau yang ini yo biar menel lah mas mas yo di rapopo ni lah gue anak mungi mengadopsi yang angkat gue rimpong di rapopo dia sing penting di buah hati gue melengkapi kehidupan di sana terus kesek awak edw besok alhamdulillah tenang ya salah dibun kulo niku badhe kulo pungkasi kulo kinten sekap semanten kemawon iki ana apa jenenge lah wakiri kale selawatan nggih kyayine leren maca buku niki masalah tulisane cilik-cilik ya monggo kangge kemana wong rumah tangga prinawungi mikir keluarga apa menayen lagi sulit direwangi kredit-kredit apa menayen lagi sulit direwangi kredit-kredit bersanding bersama ya Mas Jumadi karo DA anang ya senengi rumah tangga rinaungi bersanding bersama nanging ojo lali sing kuwasa ben uripe besonanmu mulya nanging ojo lali sing kuwasa Salatullah, salam Allah, Allah Tuhan.
sesuk iku piye? Kok nggo blonco kok serangan neng. Ki nek ora mek renceng ndak ora nek nggo tuku. Ngeleh blonco. Sakake bojoku ki nek ora maca ndo jagung neran nek nggo tuku blonco. Apa nek lagi sulit nggih? Lu dire wae kredit. Nyata nggih? Ngoten nggih. Jadi bersanding bersama nih kalau-kalau ya bisa. Ini sih terakhir lo tak bawa kaya-kaya permintaannya Dek Bagus Jumadi lawan Dek Listiana ya penutup ya pokoknya ini situasi ya pamintaku ning mas anak kasih oh permintaane mas Jumadi atur runtut tansah runtut runtungan ya ing sarina sawengi ne leng nang dikendange datang kinggang aja bengkang kon nempel terus dak sakit nang sawah kon wong loro nang pasar wong loro sakit mboten mboten sakit sing penting ora iso nempel terus koyo prangkul lah neng nggih nggih lamun adot caketing ati oh lamun adot atine caket utawi cedhak lha kok ditinggal nang sawah, ditinggal nang alas, ditinggal nang Korea, nang Taiwan lah atine tetep cedhak. Nek atine tetep cedhak yo ana sing ape menggoda ora iso. Pasudi. Aku iku tetep suamiku tercinta maju mati. Ngono atiku tansah kumandel kante. Ngoten nggih. Nggih boten. Nah cuma dia ngono tak apa masih bodoh ini aduh saya ketinggalan di oh ya yang tidak tangsa nulat anak kasih tuh yang tidak tangsa nulat nulat artine anut nggih nulodo anut marang kagunge nggih setyase apa istri anak kasih tuhu tuhu mituru karo kagunge nggih bendo mimilan mintuna ayo nimas baru ora mintek Brahian kum tetap guri ya. Jadi tetap wajib bebrayan tetap wajib ya wajib ibadah bebrayan itu gak ibadah. Ya bukan ibadah yang paling pena nih orang nikah nih mau ya bebrayan nikah itu gak ibadah sing kape paling pena kok. Pena mas ibadah yang lagi aku mas apa tak ada ini yang lagi kuen ibadah apa ibadah sih paling panah itu yo di aku ini apa deh nyeneng ke kue aku bersanding dengan ibadah ibadah yang paling pena aku nikah mau nak wis kadung dilakoni dak mas aku belum mas lah ini apa deh
kok randek ben-ben ngono gelane ibadah ya ibadah sing paling penak liyane kan poso abot salat yo nek rai man rapat yo handak tampek arang-arang nggih nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Syukur silah jumain alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahina amu wa yukafi majidah. Kama yang bagi jalal karim wa antimun sonik. Allahumma alif baina alif jumadi baina ana kama alafta baina adam wa hawa. Wa alif jumadi wa ana kama lepa bena Yusuf wa Juleha. Amin. Alif jumadi wa ana kama lepa bena Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Amin. Ya Allah mugi-mugi menika permen bencang pernikahanipun ana lan jumadi pikatur ridho dipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Amin. Saya ingin bangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmahin. Amin. Mugi yang gini pun gada hajat Bapak Sumadi sakbar kopi naringan ridho sampai Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Amin. Mugi-mugi pengajian lan rebana yang dalam puniko tapi-tampi gimniko amalipun poros berek grup rebana lan lengkang kula ngaji sedaya saengga pinaringan ilmu ingkang manfaat barokah. Amin. Lan ugi ganjaran ingkang melimpah ruah. Amin. Amin. Pikantuk imbalan saking Allah Subhanahu wa taala saged pikantuk benjang kula panjenengan dipun lebetaken swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengipun mugi-mugi boten sopan ingkang hadir kula wau Bapak Ibu nggih pinaringan kula doakan sedaya dipun aminin penjenengan sedaya dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma fir lana wa li walidina wa li masayidina wa li jama'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Allahumma ya amin wa amat. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibaah wa arinal batil batil warzuqna jatinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Semanten saking kula kula pilih angin kula matur wonten lentang kentenipun ngen kula ngaturaken menapa kemawon. Ya, dipun napunten dening Allah Subhanahu wa taala menawi bebilih wonten sisih sendiripun wonten kekilapanipun. Amin ya rabbal alamin. Mantan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.